Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sore iki aku on di Bobi Ngelur di Dampar. Nah, iki kate gawe konten sing serem kayak ya. Yo kan kontenku di Bundari ini sing Wijaya kan ono sing serem, yo ono sing lucu. Yo ono sing wis pokok menghibur sampean para-para subscriber, subscribe fan-fane Bundari ini Singawijaya ya lho. Nah, saiki aku ning Gobimo iki mbo nemu apa saiki aku njau nang sing reksa mbawur sing Gobimo iki. Tak dadekno mediator bahul iki sing dadi nur. Jenengan sing gak mbau reksa ta mriki? Ya niki kula nyuwun mustika napa pusaka dugi panjenengan. Purun panjenengan. Sama ngatuk. Ayo. Kilur, kopi molor. Thank you.
Awalnya panas, sangat panas, Bu. Panas, ya? Boleh. Kembali, Pak. Ini ya warna coklat. Gumpalan iki mungkin, tapi anehnya ono langsung ono. Oh my. Yo kowe iki gunane opo? Kok tak ning omahe. Yo wis, pencarian di Gobimo cukup untuk ini. Yo cek kali rek. Ayo bareng-bareng. Like, komen, dan subscribe di channelnya Bunda Rini Singowijoyo. Thank you.